bapak keparanggul mungguin ngayuto kebabak bawatnya bentar bawatnya bentar ong ong kebabaknya mungguin ngaloko ong isih mesora gelem bali sokorpat kepanasan kowe Bagong. Bali nek wis ngerti babeku sapa? Lho. Pokoke aku nek ngerti bapakku sapa, taunana Windarana aku arep mulih seko kayangan Bathara Indra. Siji kowe keluputan wani karo Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah angka loro. Kowe ora nganggo tata krama ning kayuwangan. Kanthi cara mengkono kita keluputan ra masalah, arta kapak-kapake ra masalah. Iki mau aku untuk dawing Iwang Pikulun Bathara Guru ya Iwang Pikulun Jatimurti malah kowe bakal jemplung aku ning kawah Candra Dimuka. Sapa sing ngomong ngono kuwi? Bathara Guru. Ngarsa dudu. Jare guru ki Den Bagus sing ngarsa dudu. Ning Bathara Manikmaya ya wong tuaku. Kagya terisang kapirang urin angkul kinempit kempit dosang reknaning bawono dadi aku takon bapakku no Bathara Guru ki Bathara Guru malah dawuh karo sampean bakong nyemplungke nang kawah Candra Dimuka ngono ha iya dasar para nyata wo ngerti aku saiki gedhoane Manikmaya lho malah jangkar. Ora masalah, jangkar ya men. Wong tata lair aku anake Semar. Semar iki sapa? Semar iki kakane Bathara Guru. Dadi aku ngelokke Bathara Guru nang ora anggo Bathara iki ora masalah. Manikmaya Jatimurti Jagat Giri Pratingkah. Ora apa-apa, ora ana sing malati. Terus ngopo? Saiki ngene, Ndra. Lho. Saya jangkar ya semen saya jangkar ya men. Kowe yo nglarake ati kok omong aku. Sing ngatasi aku iki mung kawula, pengen ngerti wong tuaku kok do ora do dikandhani men jare asale saka ayang-ayang apa? Ora ana menungso kok saka ayang-ayang. Model ngendi kuwi? Padahal aku iki wong goblok gampang diapusi. Terus karemu piye? Manut. Cah kendel ditantang. Mano tau? Arep piye model piye? Jotosan? Oke, ora masalah. Aku iki nang donya iki pasar tak usaha sik. Aja kok kadewatan. Ora minggat. Aku tegel karo kowe Bagong. Oke, sekolah ya tegel karo sampean. Wis ora ana tabete anak Bathara Guru karo anake Ismaya. Anane mung Endra karo Bagong. Neng kene marganing patimu. Neng kene uga kowe bakal ora dadi dewa. Modar siku tangane Bagong. Wah, suaramu piye? Kurang seru. Suaramu kemewat kaya ngregem jimat. Kaya wani dilat wesi abang. Wah, kowe ora ngerti nek aku dong buka sulapan. Nemeng wesi abange tak dilat bendina ndra tak andani. Dadi rasa gumun pecah siramu. Ayo, ndajal nek pancen kowe wani karo Bagong.
ora apa-apa, ora apa-apa. Separo ini. Oh, kerasa tenan. Ah, Betara Indra tenanan. Yang wis mulai urang. Aku kesudok tumbak iki kon wetenge kado. Metu getihe yem. Modar tenan aku. Modar, aduh, aku menggoyang, aduh, mari ngono kekuatan. Ucapkan cerita nalika semanten, kenging pusakanipun Sang Hyang Bathara Indra, Kirla Bagong datang saged ngelawat. Nandang kacin terangkan namung bengok-bengok. Kidula Bagong mulat nenggih Sang Hyang Bathara menang. Wong bilah yang mas tu nomo sidam sekarang bawono langgeng. Manik moyo teko tegel timen siro dawuh kelawan poro diwa mulo soro kelawan Bagong sepiroto kekuataning Bagong ingatasi wong mengkawulo cilik inging duweni watak srogal srogol sarwo sembrono sembrono pari kena nanging lah kok malah mentolo nyirnake kelawan Bagong pono kawan tangiyo ulun paringe kekuatan ingkeng luweh soko poro jawoto. Kita ngamu oneng kayuangan jaluk opi tuduh kelawan Manik Moyo sopo to bapak kita yen ora iso wangsulan kita ulun menangake ngamu oneng kayuangan ono kawan. Apa ya iki mau nguncalke bambu runcing iki mau temancep neng dodo anggape Bagonge wong loro saudon telu saurupan apa piye Bathara Indra ora pangling mentolo karo aku tak kira kowe karo aku iki jek sedulur lho Ndra kowe anake Bathara guru aku anake Ismaya tuwa aku mbangane kowe-kowe kudune nyeluk aku iki kakang kakang Bathara Madrim. Aku tadi kowe malah wani nguncalke tumbak nang wetengku. Temancep untung aku kuat, untung aku digdaya. Bathara Indra lara nyaur lara. Utang pati nyaur pati legane. Bagong kok meripati mendonong nesu kowe iki tak anggap adikku lho Ndra lho adi saka ngendi lho kowe anake sapa Bathara guru adine Semar berarti kowe iki isih adikku dhewe sepupu huh? Sepupu pas kempal
Kowe iki omong apa? Kowe kocal ketumbak to. Ha to. Kena wetengku. Kowe mau mati. Sing ngomong sapa? Aku mengetok-etok ben kowe puas. Ning asline ra apa-apa, didelok tatune ngono apa? Tatune ngono apa, Glon? Hah? Tatune ngono apa, Glon? Lho, kok ora ono tatune? Lho, edan. Ora ono. Wah, edan bagonge gawa ula. Udu ula iki. Kadal. Kadal jengkulmu. Kowe mentolo karo Bagong. Padha karo kowe wis mentolo karo pati urip gunggung apa aku ngeman karo Ciapelit. Dra. Ngopo ora dendani? Pengrawite bingung muni nang go endi. Ngene iki dies ngono iki. Nyange. Nek kowe ndo terus piye? Ming muni siji ta mau klothik ngono ta ta. Wah, ngrusak rombongan kowe, Dra. Mangke tak kompak. Lah wong iso ndo kok ora entuk-entuk. Ah, cerewet kowe. Ayo, amo sura prata te prata ben. Ojo-ojo. Wen gleleng kok. Edan Bagong iki. Sapa iki? Iki Audendra iki, Dudu. Bathara Brahma dewaning geni. Wah, nyilireke. Us. Dewaning geni kok nyilih rek ora. Aku kan mau ora golek anime rokok kebingungan. Kene? Yo. Wes. Wah, edan tangane iso murup. Dewaning geni apa-apa iso murup. Kowe kok ngamuk Bagong? Wis ora urusan. Ngajar karo Kakang Bathara Indra. Ah, Indra sing marahi karo aku. Aku mung takon bapakku kok dhek diperintahi kon mateni Bagong. Apa aku salah? Apa aku kleru? Lho. Kleru mergo kowe ngamuk ning kayangan. Apa kayangan ki terus ae entuk diamuk, ha? Nek dewane do salah. Ora pantes dadi dewa. Gung apa do dadi dewa? Kowe bali yo Bagong mumpung aku durung nesu. Lho, aku wis nusuket mau kowe. Kok kowe durung iki piye? Mumpung aku durung nesu yen kowe aku nesu tak mujo geni. Tak obong awakmu. Weh, arep ngetes kowe. Silakan. Silakan, yo. Ora apa-apa, aku mati ora masalah. Aku modal ora masalah. Nenek genimu ora temomo ning awake Bagong. Aja takon dosa lho, aja dianggep aku ngasorke derajate Bathara Indra. Mati gosong ora bakal bisa mlawat. Ayo gage sambato dikandani ngayel. Halo. Piye kowe omong apa? Kowe ngapa e genimu ki ngapa e? Lho ora apa-apa e disawang. Rambute ora ana sing kemritik mboko siji kok. Ngapadake gampang kobong. Kowe tegel karo aku, Brama. Geniku tak baleke nang kowe. Mati ya. Oh iya, weh. Wadidoyo mungsuh dewaning pepati modar jiabut nyawamu. Ayo kowe ora bakal iso nglawat. Tak aturke Wang Bukulun Bathara Guru cemplungke kawah. Oh la dalem ming sak Bagong kok ngobrak-abrik kayangan. Gek duwe kekuatan apa ing atase ming sak Bagong kok ngobrak-obrak. Weh.
mudar. Rumah sana sing iso njabut men kowe wae. Kowe termasuk dewa kurang ajar. Njabut kok tas. Isih halus aku nek njabut. Padake ora. Njabut kok dul ngono ya. Sing kelangan nyawa kaget. Njabut iki ya trunyu ngono ta. Sing kelangan nyawa iki ikhlas. Njabut kok dul ngono. Ayo iso. Apa ora we? Rata baleke nyawamu we ya Madipati. Modar we njabut genti. Dewa sang udit ora ya. Alah, tisu basah minang. Oh, paling minggu raup paling. Dewa gawane ming tisu basah. Sembrono. Arek kae njabut karo bakong malah gedhe dijabut gletak. Wis ora taya kowe. Mati ora kowe. Eh ya Madipati aja kaya bocah. Kita kuwi dewa kena lara ruputing pati tangi nggih. Tangi ora usah dipethoke bakong tangi aja kaya bocah cilik ya Madipati. Yo. Ketemu karo Bagong mripate mendonong. Wah, nek ra mlayu cilaka iki. Nek ra mlayu mesti kisruh mergane. Wah. Cilaka tenan. Wah, anak Semar nek wis nesu ya ngilani. Yogo karepe dhewe. Alah mesake. Dewa kok cawete suwek. Wah. Apa sareh aku ki ora arep ngomong apa tenang ayo madhep rene ah trundul ya dewa bengi iki jan kocar kacir kabeh mungsu Bagong nyo tak ide dewa kok suwek. Mulai tak anget guys, kok ngisor ku iki kelontong pak. Wah, pancen ku karo dhewe to. Bagong kedan ta. Ya dewa kok dinjen lho. Ah dinjen aku ya iso mabur padake. Loh, kita iso ngambandir gantara. Kula ya ora ngerti kok iso klepat iso nututi banter banget. Lha niku teng awang-awang ini gumun lho. Aku kok iso mabur ya? Lho lak. Saka dayane ngopo? Aku ya ora ngerti, Tro. Nerantara jengkulmu kuwi. Walah elok tenan ya, mboten elok niki pancen estu niki. Pripun? Wah, ulun ya ora ngerti sejatine ngene ya tak kandhani kuwi iki bener. Bener. Yen kita kuwi dumati saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Aku mau jawaban kuwi aku enggak mau. Aku enggak mau jawaban kayak gitu. Mau. Lah terus kuwi kita butuh wangsulan sing kepiye? Ceco. Bapakku sapa? Adipati sapa? Nek Ratu Sinuwun sapa? Nek Pendito Penemban sapa? Ngono ora mung saka ayang-ayang. Enggak, aku enggak mau. Ning nyatane ngono, aku ora percaya. Aja gawe mangkelku to. Hah? Anjabut nyawane kaya ya Mas Dipae, kose.
kusik aja jabuk nyawamu modar weh. Mati ak talenya ak gelundung ke. Wah, jan bocah iki. Lene ngajak ngluput karo panjenengan ulun, ngajak ngluput karo panjenengan ulun. Ulun ki mung kami tuaning kayangan. Ulun ki mung kami tuaning kayangan sing ngerti sejatine ya Iwang Pilun Batara Guru. Guru kon tindak rene. Lho, kita iki titah guku iki sing rono. Ora sudi kesel. Guru kon rene. Guru ora kowe ora iso ngrawuhke guru tekan kene. Jabet, eh. Iya, waedan. Waduh. Wah, lagi kedadean apa ya kayangan kok dosase banget. Wis menyang. Wis menyang, engko bensinnya tak ganti. Menyang gawe wis. Iya, tak mangkat. Tak itungi telung kejeping netra Bathara Guru tekan kene. Tak golekin neroda copot sepatu nak tutuki sinamu kowe. Waduh, sepatu dewa kok arep nutuki sirahe dewa iki piye iki? Wis gak wis menyang. Iya, tak utake, tak utake. Pandito kang kinarya wangsit pindho kumbang. Pindho kumbang ngacaping tawang. Susu angin ngending kone. Oh. Bagong nun. Destun temen ing atase amung derajating kita kok ngusak asik kayangan kaya mangkene. Nek kula ora diwarahi tangen amun kula bakal marahi kula. Putra panjenengan Sang Hyang Bathara Indra mentala kalih kula. Ngendikane didhawuhi kalih sampeyan nek Bagong ora gelem bali, Bagong kon nyirnake. Ngono ha. Mergo kita ngurak-arik kayangan, kita wis keluputan jejering titah wani munggah ning kayangan. Sowan kula ora apik-apik to pikulan? Pikulun. Ah, pikulun. Kula pengen ngerti bapak kula niku sapa? Kula gugat teng kayangan niku pengen ngerti bapak kula sapa, siapa. Ulun wis crita, kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Ayang-ayang meneh. Aku ora percaya, kula mboten percaya nek kula kedadian saka ayang-ayang. Kula nrada niku wis ngendikake kala wau sadereng sampean rawuh mriki. Kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Wis ora percaya. Nek sampean ratakan iki pulon rada tak jabuk nyawat. Kaca. Aja ya Bagong aja. Ulun boya ngerti. Ah, berarti sakniki wiwit detik niti. Niki kok niti. Wiwit detik ini pukulan Bathara Guru lereh le dadi dewa. Percuma sampean tak takoni bapakku ora ngerti. Alah dene ngundange dewa kuwi ngerti sadurunge winarah. Ngerti marang mobah mosi ing titah. Mana kenyataannya? Sampean tak takoni bapak kula ora ngerti kok ngerti kahanan jagat njur. Piye wis aku tak takon? Hah? Aku kudu piye? Di ngatas-atas lho, Di. Ngatas-atas. Bagong mripatipun sampun mendelik kados ngene iki ngatas-atas. Yen ngono kowe meksa, mesti meksa. Pokoke aku nek kula nek durung entuk keterangan bapak kula sapa? Tau nono windanono kula ajeng teng kayangan. Tenan kula ora ngapusi ajeng kula gawe geger kayangan. Kula ajeng teng pundi-pundi pokoke. Lah ya ora grenesu nak ngendi disingi ta. Jane jan apa kayangan kok teng trenyek ra karo-karuan. Asli ora ngapusi aku. Ora arep tak guru ki. Ben teng mriko tulotok teng mriko tulotok ben kayangan ambune ra enak. Bung bilas hangong apa? Ora suro kok hangong. Yen ngono kowe wani kelawan kadewatan. Ora wani sebab apa? Guntur geni guntur angin. Bagong sirnakno leburun saka jagat guntur geni guntur angin.
apa ora edan niku. Bocah ndugal kuarisan. Ditamani bledek, ditamani guntur kok malah mboten krasa babar blas. Malah niku wau mak clorot ajeng didilat karo tatit kok tatite dikop. Edian. Bagong kok ora apa-apa. Lho. Saman mau malah dolanan kembang api bareng apa? Stos. Aman dolanan kembang api aku lho niku nang omahe gawene long bumbung e. Nganggo plem-plem e. Emang kembang api ya ciri-ciri ngono. Ah, Mas, ndak masalah tumrap kula. Kita kuat nampani cis Trisula, cis Jaludara. Ulun ngakoni keunggulan kita, Bagong. Oke. Silakan. Wis bae kita ya aku modar tenan iki. Wis ora apa-apa ya, wis men wis rada gleleng iso. Kena guntur geni guntur angin wis ora apa-apa, wis ora masalah. Iki pusaka ing aran Cis Jaludara. Cis Trisula. Ulun tamake badan kita mesti lebur tumpur tanpa dadi. Pon mang tamake men lebur mbangane dadak nyaring. Pun nggih, pun mati dening ulun. Pun mang tamake gawe. Tetep dadi masalah iki. Sababe apa? Nek namake pusaka ning petengmu ning dada ora ning ngendhas. Ki potong aku petak ki. Asem iki. Ayo tak potong kaya Ronaldo. Kok dicowes nganggo gaman marai berset petak iki. Wah, wis samyem pangling iki. Kok pun kados mboten Ronaldo kamas ana ciloko iki. Kowe gawe nesu ning Bagong kowe. Ayo pusaka meneh sing tak tamake. Ora-orane bakal tak tinggal loncat. Aduh Kakang ketiwasan. Edan kecekel neh aku. Alah sabar. Duduk manis. Aduh. Cilaka adi guru tindak kaya ora omong-omong. Aku kaget arep menggo kaya disaut Bagong. Ketangkap yang kedua kali. Jenuh anu jerah apa tidak? Wis ketangkap pemindho kaya mesti ora jerah kowe. Ora jerah kowe. Ora. Marat kowe ya. Wis ketangkap dua kali mesti arep bertindak yang tidak senang. Kok sik takut sih aja gawe dredeg aku. Aku kira melu-melu. Sing nibake guntur geni guntur angin mau adi guru, sing nibake Cis Jaludara mau ya adi guru. Aku ngerti tak, kita ngerti tak ulun ning tekok nang mburi. Ora melu apa-apa ketok sikep kuwi. Iki terus aku kudu piye pukul Ntrada? Aku harus bagaimana? Ah kita arep takon bapak kita marang sapa meneh wong Bathara Guru ya ora ngerti. Kudune guru ngerti. Guru ki sing gawe rapot kok ora ngerti. Ulun ki jane seneng apa karo kita. Ning kita ki nek jak omonganmu ki blender dono blender dene. Ora dicekeli kok. Ah mesti blender dono blender dene. Nek dicekeli ora bakal blender. Ngono kuwi. Ngene gumantung karo sing dijak omong. Belum nyekeli apa ora. Aduh piye? Hah? Ulun mboyang ngerti. Mbe obat ngono. Ngomong karo watuk ora ngombe obat to ora. Wah, ya wis ben ya. Terus piye kula klumbu iki kudu piye? Ulun ya mboyang ngerti, ulun ki ya ora ngerti tenan bakal apa ya ta bedhah dodho ulun mboyang ngerti. Wah, wis kudu nang ndi meneh iki?
Pukulun Bathara Guru mabur kaya ngono. Lah kuwi arep nututi piye? Lah kok sik. Kita ora ya iso mabur to. Kaya mau kita ki nututi ulun mabur. Woi, jandeng lali aku. Bangkekane nggo pancatan. Trembelane tenan. Dumen rada ki rada wungkok terus bangkekane nggo pancatan. Wah, bocah kok kaya gendeng, kakek suwar kaya ora ngilekke. Wah. Aku wis monggo ditimpun sekecaken nyuwun pamun lho di ngatos-atos di. Kedah prayetna ing pangandikan. Menawi mboten prayetna mangke bakal malah saya ngombro-ombro Pak Kartini. Nomo sidam sekarang bawa nolang ora nyono babar pisan kadewatan ulun asor mergosoko pokal gawene Bagong ing atas semeng pono kawan kaya ngono lah kok malah ngedapi-dapi temen kekuatane ulun meh wae kewirangan Bagong mboyo tok endake pepinginan kita aja kaya mengkono ulun ora bakal bisa nyembadani ulun wis ngomong apa sak nyatane wis paring pangandikan sak nyatane bab asal-usul kita. Ning kita ora percaya, ulun kudu kepiye meneh? Kula ning nyuwun keterangan. Bapak kula sapa niku mawon tok ora macem-macem. Edan Bagong. Thank you.
Ngangkat langening kalangguan agelar pandaan moncor tinon lir kekonang surem sorote tan padang pung pung Bapak Bendoro kula Gus. Sungkawa mboten kepareng paring pangandikan. Kepareng kula cumadung dawuh, Ndara. Nggih, Gus. Kepareng kula cumadung dawuh. Nggih, Ndara, kepareng kula cumadung dawuh. Wonten menapa kok Ndara ketingal mboten karenan penggalipun? Nggih, Den. Kepareng kula nyadong dawuh, Ndara. Kakang Semar. Kula nolo garing apa dene kowe Bagong. Waktu dina samengku nggonku tansah kendelan ora kok ana perkara bab ingkang wigati ingkang siningit ning jroning ati babar pisan ora. Nanging sumurupa kakang dina samengku dina pasewakan negara ing Amarta. Arjuna meh wae kalipian yen to dina samengko iki dina pasewakan mula tumuli aku nganti marang Kakang Semar ingkang wigati daya-daya prapteng ana ing negara Ngamarta mundhak dadi pengantu antuning Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma Kakang. Menika langkung prayogi Ndara. Sing jeneng panjenengan kudu tetep karo kewajibane. Iya Kakang Semar pancen bener mengkono. Mareka ten prayetno samuriras eka balik ong titiyani gandayani trisunya purnomo sasi gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sekti ing mengguno kakang angge yen to pancen kaya mengkun. Ayo anakmu jeneng Kang Gari Prapto negara Ngamarta. Swawi Ndara kula derekaken Gus. Larang ing griya mangu kon.
Langening kalang giwana gelar pandan moncor inon lir kekonang suram sorote tan badang Koko Prabu sawetawis rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk Sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu inggih yai mula tampi karya bombong raos ing manahipun ing Raka ing Ndorowati namung kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudi astawanipun ingkang Raka kunjuk Koko Prabu kula tampi nggo jimat paripik dayana ning kasantosan. Kresna kakangku aku ngaturake bekti. Iya ya Dimas. Ora kudara ndak tampa. Ora liwat pangestune pun kakang tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Koko Prabu sembah bekti kula. Koko Prabu sembah bekti kula. Iya ya, kembar ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampan ana kembar.
kula mundi nggo jimat ngene iki. Kula mundi nggo jimat paling ben dayana ning kasantosan. Koko Prabu sawetawis anggen kula angrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu riklenggan sak mangke. Mboten sanes namun nedya kula kanthi ngrembak babakan negari Ngamarta. Jumbo kelawan kewajibanipun nata ing Ngamarta. Anggenipun tansah kedah angasto kendo kencenging pernatan amis baji ning kawontenan. Yayi, kula nderek rumajeng. Namung semantena mugian dados ing kawuningan menapa mboten langkung prayogi. Menawi anengga dhateng jangkeping para Pandhawa. Leripun kados pundi paduka paring dawuh ing mekaten. Inggih. Amargi menawi mboten jangkep samangke badhe tumpangsa anggenipun badhe menanata negari ing Ngamarta. Wilenging saking menika, sawetawis katenggo langkrumiyen sawanipun kadang kula pun Arjuna. Semados sak mangke menawi mbak-babakan kendho kencenging negari kadang kula ing Madukara ugi sampun manges mangertosi menawi dados sabda paduka Yai Prabu ing Ngamarta, Yai Prabu Darmakusuma. Sarating pandam sumula madangi jroning masarean ong ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngrengeng sang tiyah manah engkung sumungkem kuling ing dereng ngantos paripurna sami Balasana kasaru ingkang abiyantara miwah ingkang rawuh madyane negari Ngamarta nenggah iwang bikulun Jatimurti Akarya Cingak Sangya Para Pandhawa long-long ing dya mangu-mangu kung kanduan limang sing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur ing pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun iya punta dewa luntung pakarya bumbung tias ulun pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya kresna luntung Akarya Bumbung Tiasulun Bulun Bathara Guru aku ngaturke sembah. Iya, Werkudara Luntompo. Wonten menapa Pukulun? Dene sumengko rawuh paduka Iwang Pada Pukulun. Manikmaya wonten negari Ngamarta kepareng ambabarana dhateng ing wayah pun Puntadewa. Wonten menapa dene paduka pareng rawuh wonten ing negari Ngamarta Pukulun? Puntadewa. Apa dene sira Kresna sumurup wonggir nganti ulun keplayu saka ing kayiwangan sayekti dina samengko kayiwangan ana untran-untran. Lho. Wonten untran-untran? Iya, pancen mengkono. Menapa wonten titah minggah dhateng kayiwangan tumuli damel geger? Menapa wonten satunggiling nalindra ingkang wantun badhe njungkeng kawibawan Suralaya? Puntadewa dudu iku ingkang dumadi nanging bener kang dadi aturing Kresna. Lamun ana titah pujang karo ingkang wani munggah ning kayiwangan. Sayekti titah mau gugat kawan panjenengan ulun supaya ulun bisa lan ngerti sapa wong tuane titah mau. Nanging sayekti ulun wis ngaturake apa kang dadi kasunyatane ewadene. Titah mau tetep ngamuk ana ing kayiwangan. Titah menika kala mau sinten Pukulun? Menawi keparan kula kan kadang-kadang kula para pandhawa ngembadhe mapakaken dhateng titah kala wau. Boya unolio kejoba mongat
dikita Puntadewa ing ngamuk ana ing kayawangan teka duweni kadigdayani kang ngedap-edapi tanana liya kaja abah mung pana kawan Bagong Puntadewa. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu Kara wae lah dalah. Perkudara? Nggih. Bagong sing gawe geger kayuwangan. Wah, ora pati duga mono. Kaya ora diwulang karo sing gerak. Ing atase derajate Bagong wani ngobrak-abrik kayangan. Kresna Lilanana aku tak goleki karo Bagong. Dina samengko ngoyak lan panjenengan ulun Werkudara. Wah, caedan. Kunjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang maweh kandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur. Eh Surapati duga mono ora lida ujaring wong daplok pukulun Bathara Guru mabur mudun neng jagat aku wis mbaten mesti sowan para Pandhawa apa dianggep dume Bagong musuh para Pandhawa wedina wae piye. Tetep bae aku arep takon nek ora ana sing menehi keterangan karo wong tuaku. Aku ora bakal nrimakake marang sapa wae. Ya dolar uta saking Gudha Sang Kuru kula. Yen amutusa Sang Sri nalika semanten ki lurah Bagong. Ingkang linenggahan Sang Hyang Bathara Wena. Mila luput senjata tawa katingal digdaya sekti mandra guna. Nalika semanten sigra Sang Hyang Wena ginakaken daya panguwaos Bagong sigra ngambah dirgantara parandening mangke bingung ki lurah Bagong sabab lumarap wonten ing kayiwangan mundarandir bawana. Doro. Iya. Apa Hyang Jagat Girinata? Apa ya klakon atur Doro? Wah, nadyan aku dhewe bingung. Jarine diuyak Bagong kok bareng tekan kene ora eneng sapa-sapa. Bagong ya ora katon. Apa Bagong wedi mergo Hyang Pikulun Jagat Girinata mlebu ning negara Ngamarta? Aku dhewe ora ngerti. Lho, kok sik? Lah kae Janaka to kae? Wonten paring adaw. Kakang Semar, nggih. Nala Gareng, nggih. Iki Petro to? Nggih. Lho Kak, kurang siji ki nendi? Niku mau keri ngemper-ngemper ning ngono apa? Jauh sawo ora? Ora. Gogrokan iki. Lah iki. Wes sinuwun Darawati. Bekti kula kanjo nggih, Den? Iya tak tampa. Bagong. Nggih, bekti kula nggih, Ndara. Iya tak tampa.
Arjuna, kula wonten paring dawuh ngene. Kowe tak kandhani ya. Nggih. Iwang pikulun jagat Girinata iki mau rawuh ning Amarta. Rawuh wonten Amarta. Iya. Wigatosipun padul kan para Pandhawa yen to kayiwangan geger diora-arik karo titah sewantah. Sinten ingkang wantun ngora-arik kayiwangan? Iki malah aku bingung. Lah apa kowe kok ora ngerti iki piye to? Kula mboten ngertos saestu. Kula mboten mangertos sinten. Koko Prabu sampun anjihaken kalawan kula. Lho lah iya, ning kowe ora ngerti tenan? Mboten. Kakang Semar ya ora ngerti. Mboten. Nala Garing ya ora ngerti. Mboten. Petro ya ora ngerti. Mboten. Bagong ngerti ora? Masalah napa to? Kowe ngerti ora lelakon ing Iwang Pikulun Jagat Girinata? Lho. Iwang Pikulun Jagat Girinata kene napa? Wah, ora sah bodhele iki. Kowe ngaku apa ora? Ngaku tak gecek sirahmu, ora ngaku tak pateni. Kowe sik werku durung sabar. Sabarku sik to. Napa, Tru? Ya mbuh aku ora ngerti kok ya. Enten napa to, Tru? Aku ora ngerti, Tru. Iwang Pikulun Jagat Girinata rawuh ning negara Ngamarta. Terus ngendikane Iwang Pikulun Jagat Girinata kayangan diura-arik dening menungso lumrah. Kok Koko Prabu lendangu kalawan aku sajak cupriya kalawan aku. Ora karo kowe Janaka. Ning kowe apa ora ngerti tenan? Mboten saestu. Semar ya ora ngerti. Kula niku ora tau goroh wong tuwa. Bagareng ya ora ngerti. Wah, ambok ya sumaye. Ora percaya ora. Petro ya ora ngerti, mbok mangungkuli kitab suci dhuwur kula kula sumpah wani. Bagong ya ora ngerti apa piye karo orang guyu lho. Ya tenan iki aku takon tenan. Bagong terutama Bagong ngerti ora? Masalah napa e? Iwang Pikulun Jagat Girinata neng Ngamarta. Wlho. Sebabe kayangan dora arek menungso. Wlho, kurang ajar temen kowe. Sapa menungsane kuwi? Lho, kowe iki piye to? Lho, lha piye? Lho kowe iki ngerti ora? Wah, lha piye to iki iso tak tanya kresnane iki. Sing aja nesu aja dudu kresnane ora. Mbebingung ati kowe. Wah, mencla-mencle. Ngendikane iki wong Pikulun Bathara Guru sing ora arek kayangan kowe, jarene kowe gugat takon sapa jenenge bapakmu. Wah, fitnah iki, Tru. Fitnah, Tru. Gek, sik. Mangriyen, Den. Mangriyen ampun kesusu. Bagong niku kali kula pirang-pirang dina iki ra tau pisah. Ning omah ya kali kula. Niki wau Suwandoro kali kula gara-gara ya kali kula. Ora tau pisah kali kula. Engko gek Iwang Pikulun Bathara Guru sing mencla-mencle. Petro aja kurang ajar. Kae dewa, dewa kae iso wae mencla-mencle. Gurune teng pundi wae oklek-okleke mudhar. Yo Semar nesu lho niki. Nek sampe nganti sampean ngarani Bagong, Semar nesu tenan ya Pak ya. Bagong anak kula niku ora tau werna-werna. Ora tau aneh-aneh. Lah kok dadi diarani sing aneh-aneh? Bagong, Nun. Yen kowe iya ngaku iya, yen ora ya ngaku ora. Iya, Gong. Ora. Wah, cangkemmu ora kena dienggo omong. Ora, Den. Tenan opo ora? Ora sumpah mbok wani suntet. Rezekiku sak teluse wis to, modar sek nang kene. Wani sumpah kula mboten, Kusik. Bagong digawa ning negara dhisik Arjuna. Nggih. Mengko yen pancen kebukten luput tetep kudu dipatrapi pidana. Yo, aku matuk. Nah, yen kowe ora salah, kowe mesti bakal luar saka dedusan sing mbok sandang Bagong. Oke, ora wedi aku ora salah. Tenane nganggringku aku ora ngopo-ngopo titanono. Kak Kisro sisan. Wah, caidan. Bagong nek kowe ora salah ora wedi, rasa wedi ora, Mir. Nek ora salah rasa wedi, Gong. Muga musuh apa-apa nek ora salah, nek diwarai rasa wedi. Rak, ora wedi ya. Ayo, oke aku dirangkat sik ora masalah. Nek nganti aku kok ora salah, kowe kuwi do geton langkat aku tak kandhani. Hey.
Baskoro. Iya. Lah kok dadi aku malah bingung. Mongko Bagon tetek banget nggone rumangsa ora salah. Iki piye? Wis dinteni. Pundhating lakon. Gusti Maha Adil mesti menehi pepadam tumraping Pandhawa. Bang Wangaruna katine trane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanigara sageter kene dunganing kunglir wuwu sing pini panca ing yanake sapa yaene klitian iki aja ngawu gawar ngawur Bagong. Kita kuwi mergane bisa digdaya ulun ing kengemong raga kita. Kita dipatrapi sarta ditibani pusaka saka Bathara Guru Rapopo iki merga saka ulun. Nek saiki kita ditibani pusaka mesti mati. Wo. Panjenengan sinten Bu Kulun? Ulun Sang Asih Prana. Asih? Iya. Kok lanang? Ulun Sang Hyang Bathara Wenang. Oh, Sang Hyang Bathara Wenang sing nggih-nggih pondhang kula nggih. Iya. Kita arep takon apa Bagong ulun ingkang bakal paring wangsulan. Kula niku mung bingung pengen ketemu ale bapak. Bapak kita Semar. Lho. Bisa tak kisruh sisan kene. Kula niku wis ngerti nek bapak kula Semar, nek ning pertanu-panu wangsulane bapak kula niku Semar kula ora dakal kedarang-darang tekan mriki. Bagong dalem ngene. Biyen nalika Manikmaya kadereng lan kepingin dadi dewaning para dewa wekasan atur pelapuran ingkang ora sak mestine kelawan Sang Hyang Bathara Tunggal. Bathara Tunggal kuwi bapakne bapak kita. Ya kuwi Semar. Eyang. Iya. Eyang Tunggal. Tunggale teng pundi? Jenenge Eyang Tunggal. Oh, nggih. Tumuli Semar dikon mangan pagering bumi ingkang sisih wetan. Ismaya nalika semono jenenge lan Tejomaya ya Tejo Mantri dikon mangan pagering gunung sisih kulon. Kekarone padha bubrah ragane wekasan ditundung urip ana ing jagat. Nalika semono Tejomaya dibuang ana ing jagat sabrang dene Ismaya dibuang ana ing jagat tanah Jawa. Nalika semono durung ana bangsaning menungsa sing urip ana ing jagat kuwi bangsaning jin. Oh nggih. Lah nalika semono ulun dhewe ingkang darbe penemu nalika si Manikmaya nglarapake kelawan kadange sepuh ya kuwi si Ismaya sowan ana ing ngundarandir bawana nyuwun supaya diparingi ruwang. Nggih. Terus nalika semono ulun paringi ruwang ya kuwi wujude ayang-ayangane Semar ingkang ndak puja dadi wong kang ndugal kewarisan. Tumuli diparingi jeneng Bagong. Mula sak temene kita kuwi anak Semar sing tuwa dhewe Bagong. Wah, ngaten. Iya. Wah. Anggere mulai ngecaki Petruk. Adiku ora masalah. Ning tetep kita ingkang tinemu ragil dadi perkarane kaya mengkono kuwi. Kena ngapa kita ora percaya marang Bathara Guru? Merga Bathara Guru mboten ingkang muja kula. Sing muja kula saking ayang-ayang wujud manungsa niku pukulun Sang Hyang Wenang. Iya, pancen ulun. Nah, nek panjenengan sing paring dawuh kula wis percaya. Ning sak kula pripun iki napa ya bali dadi ayang-ayang melih. Sesuk ana candhake lelakon dhewe Bagong. Wo ngaten. Ya, ulun durung bisa mbabar. Ndak disiki panguwasaning Gusti. Wo, nggih.
Wis, kita lega. Pun. Malah gini mek kaya ngono nggekno ket sore kok gayange ra jamak-jamak. Dino mek ala-ala wis jan wis. Wis. Yo pancen kudu kaya mengkono Bagong. No nggih. Kita baliyo ning jagat mergo bojo kita ingkang kita dawuhi wujud Bagong dina samengko dirangket dening Pandhawa sabab dikira kita ingkang ngusah asik kayuwangan. Walah yem. Lek mumbelani karo aku jan lahir banten tenan yem. Nggih kula tak wangsul. Yo, kita muduna ning jagat. Oh nggih. Ane lek medhun pripun kula ora iso mabur. Kita iso mabur mergo saka ulun. Lah nggih lah terus sakniki kula ora iso mabur lek arep medhun pripun dadi. Ulun kita sipat angin supaya aja nganti pati-pati tiba, tiba negara Ngamarta Bagong. Sendika. Sing langit kelap-kelap batun lir kinsang ing risang mawe gandrung tabah ya kum siap wong rasalah santai wae tru ayo pukulun menika ingkang abdi pun Bagong Bagong wong kang kaya kowe wani gawe rusak kayangan malah samengko bisa gawe srana ulun tedhak ning Madyapada. Kita nandang luput Bagong. Nuwun sewu, kula niku mboten tumindak napa-napa kulon. Kula niku mboten tumindak napa-napa, mboten ngoyak-ngoyak sampeyan, kula niku ndereke Ndara Janaka alih Petra ya, Tru. Heeh. Niki kula kula nganggo saksi Petra. Ndara Janaka nggih dadi saksi. Inggih, Bu Kulun. Arjuna kita mboya usah melu-melu. Mergo saka pokal gawene Bagong kaya mengkono ulun kewirangan. Wong kang wani gawe wiranging Iwang Pikulun Bathara Guru tetep kudu ulun cemplungake ning kawah candra dimuka. Kula niku salah apa e? Wah, Jan, Gong, sabar ya, Le. Arep ora salah ning nek kowe ngadep Iwang Pikulun Bathara Guru iki nyawamu aja karo ning bun-bun. Santai, santai. Tenang wae to kowe iki. Aku mesti mati wis to santai wae. Wong kok teteke kaya ngono ya Werkudara. Wah, caidan. Ngadep Bathara Guru sak penake dhewe. Asli kula niku mboten tumindak napa-napa. Bagong. Nun. Mbok yo aja ngono nek tumindak akonana. Walah, jan wis. Iki wis termakan hasutan Bathara Guru kabeh. Kabeh do nyalake aku, kabeh do nyalake aku. Piye wis nek kaya ngoten niku kula tak takon. Pripun? Kita tetep bakal ulun cemplungake ning kawah candra dimuka Bagong. Petro? Nun. Sapa kae? Mboten ngerti ahine kok mara tamu ini. Assalamualaikum. Gong tak antil lho. Kok ngapae? Lah kok suaramu? Aku kira nyuara apa-apa lho, wajan wis. Wong salah kok kesalah terus ta iki? Karena kias meneng wae lho, Tur. Truk. Tola. Petro, Lon. Tilik ana ora? Nggih. Rumah sawu kok iki lagi ana pengadilan, Bagong arti adili kok dodak-dodok ora. Hai. Lulu. Kok andang tekan jaba, Gong? Ngapa ya, kowe? Ora kok andang tekan jaba. Aku kan maneng jaba antil modar kowe.
ora kok sapa. Wis ta. Lah kene sing ngono kae sapa kae padha kowe persis ngono kok. Ayo ndono karo aku. Napa lakon apa kok dadi kembar, lakon apa kok dadi kembar. Petro iki piye kok kaya ngene iki? Wah, edan Petro malah nggawa boneka Bagong. Iki ngopo boneka Bagong? Iki Bagong ing tenan kok. Bagong kok dadi loro. Iki kok malah ana loro apa ana kawan Bagong? Piye, pukulane sing arep nyemplungke aku nang kacandra dimuka? Tak rubut loro. Lho kusik-kusik. Aja ngawu gawar ngawur. Iki ndi Bagong sing sak nyatane? Yem salima yem, aku tak matur, ndak ada rampung-rampung. Nggak ngistahkan dawah, orang nyuara Bagong. Nggak ngistahkan dawah, salin! Mundur! Bagong kepiye? Niki kula wau bar suwan iwang pikulun padha wenang. Pukulun boten sah wedi, pukulun boten sah gila, kula wis entuk keterangan saking wong pikulun Bathara Wenang. Wis ketemu kan wong atua kita. Ulun ki Mboyagoro. Nomon ketemu ale wong atua kula. Wis, nggih, sing duduhi sapa? Iwang pikulun padha wenang nang boten dados mang suwani wong pikulun padha wenang. Wong atua kita sapa? Wong nyatane kita ora kuwi ora ana sing anakake. Sik to, tak jelaske. Kula wis marem butuhe kula wis tentrem ati kula. Kula wis ngerti sak nyatane. Ketemu karo bapak, Gong. Ketemu. Kowe anake sapa? Anake Semar. Aku meng ngajeg. Wis ben sing penting trimo. Nek ora keterangane aku iso asal usul saka ndi aku wis ngerti. Oh iya, aku asal usul saka ndi? As mongkon ning mengece nek tak omong rasa. Oh iya. Ning kita wis ngerusak kayangan. Apa to sebabe kula ngerusak kayangan mergo sampean ajeng mateni kula jemplungke teng Kawacandra Dimuka. Niku dawuh Yang Padha Wenang. Mula Yang Padha Wenang mboten trima nek kula dipateni teng kayangan kali Bathara Indra nalika semanten weteng kula dicubles nganggo tombak. Nek ora pitulungane Sang Hyang Bathara Wenang kula ora bakal urip. Mula wis pantese ngendikane Sang Hyang Bathara Wenang ke nyampeke teng sampean. Niku wis dadi undu-unduane, tandurane elek ya undu-unduane elek, tandurane becik ya undu-undane becik. Niki nek sampean mboten percaya kali omongane Bagong, niki wau yang padha wenang dawuh Bagong, nek manik maya ora percaya karo sing tak omongke kuwi dawuh ulun, ulun kang bakal terdak ning Ngamarta ngukum kalangan manik maya. Iya iya, Bagong ulun percaya Bagong. Apa tenan Bagong? Sing ngendi? Sang Hyang Padha Wenang arep tedhak dhewe ning Ngamarta nek Iwang Pilun Bathara Guru ora ngakoni. Ora. Kudu ya pinter ngono lho. Aman gek rampung e. Nek ora ngono kok dadak perang menah mah. Ndak kejam. Iya Bagong. Ning kowe mau ya ning kayangan tenan. Heeh, ya nunggih. Lho lho lho. Kok sik. Sing nunggu dampar kok kowe iki ngopo? Ora ana sing nunggu ya. Ana tempat kosong ya tak pake. Kuwi iki dampare Yai Prabu Darma Kusuma. Bagong wong edan sak penake dhewe dampare ratu. Wis mulai iso gelut iki wis. Ratu ra iso gelut dadi iso gelut. Iya Bagong nggih. Semar nanti terus. Ah kapan. Piye tole? Aku wis ngerti Pak sejatine. Asline tuwa dhewe anakmu ya aku to, Pak. Jane iya. Ning mergo kabeh mau kudu nganggo petruk gareng tak dadekke sing tuwa kowe sing enom. Ya ora apa-apa. Berarti aku nek sia-sia karo petruk ora kualat. Mula kowe unek-unekke petruk unek-unekke gareng ngapak-ngapake petruk kuwi tangeh kualat wong jane umure tuwa kowe. Oh iya. Oke, tunggu besok malam. Kok udur ngancam besok malam barang itu kini wis rampung kok iso besok malam. Sio-sio karo Petruk aku. Sio-sio karo Gareng. Ora kualat aja, Mir. Iso.
aku wis marem, Pak. Nggonku gugat ning kayangan wis ditampa karo Sang Hyang Jagat Girinata lan wis dene keterangan karo Sang Hyang padha wenang. Alhamdulillah, aku wis ngerti asal mula bukaku, Pak. Tetep aku nderekke Bapak tekan jaman apa wae, Pak. Siramu pamit mulai yuk coba beta coba basana tak tunggu seliramu rawo sore teko ning hotel langsung lekar ning kasur. Heeh. Kene iki dikaei kerudung apa kae? Apa lho? Sing kae lho sok nggo meli nunggi lambut men ra teles kae apa jene? Sing plastik kae to. Heeh, tak kira nek katoke nggo kudung ya. Kuwi iki ngapa e, Tin? Lah napa e? Katok kok nggo kudung, dudu katok ya, Pak. Oh ya sori aku ya. Nah ya tipise meh padha. Heeh. Mulane nek anu diperesake. Nek mripate rada bruwet ki. Mau kena plastik kok. Dunek ki lamur, Gong. Ora apa-apa nak masalah. Aku jan lamur kok. Nek karo kaya ngono kok ora lamur. Lah cetho nek kaya ngono. Tuh.
atine nek nyandang Jawa ya luar biasa tenan. Awak-awakane ya entuk, pasuryane ya entuk. Awe mergo melu aku. Ha iya. Kok iso? Dek mbiyen rung dadi sinden. Wah, kok nek ndelok rambutan madang pitung dina pitung bengi. Lah ngapa? Ngapae? Ya ora ana wong menungso kok marahi radoyan madang. Kuwi mbiyen meng tukang golek wedi nang Kali Progo. Oh. Potong. Asli. Tenan. Adeke iki ra gelem kok bojone kok nyemplung jarane bojo kula men bagus kula sing elek mawon, Pak. Dheke nyemplung kae nggawa apa kronjot nggon sirah kae. Saka pinggir telesep, telesep, telesep. Terus nyilem, slep ngono kuwi. Anggere sirahe nyilem, bokonge kemambang. Maksude? Bingung dhek arek ngeruk wedi nang ngisor iki bingung. Ki bokonge dindelepke sirahe kemambang. Kuwi ta iki bingung ngene iki. Aku saka ndhuwur jembatan Sudanen aku ngono iki pelampungmu kuwi. Aku ora duwe pelampung lho. Kaya ngemat-matke ngopo? Nanan ayo. Aku tadi mbayangke kok ngene iki lho iki kali to delum delum wis tekan sak dodho ngene iki heeh nek arek ngeruk wedi mlebu ra mesti ngilem ha iya iki delum ngono kuwi pecungul iki dindelepe ngono gendikene pecungul iki dindelepe kadang-kadang mlumah pecungul seneng ta ndelok wah aku nang dhuwur jembatan iki wah asik kae nganti bojone muni bandoli watu ye. Aku entuk watu kok bandemke sing ndelok. Endah, ora tekan watune abot kok, wong jembatane dhuwur kok. Ha iya. Jangan jekuk sing cilik ya ono. Lah loro. Aku kena tuk ngono masukmu. Jajal ye tak bandem. Heh. Jajal ye tak bandem. Ambah iya. Mungkin tak bandem ni kok. Orang apa endo? Tak paske ngomong di loro. Di paske nanti. Ya kan? Setelah loro. Pada ke kasti. Aku Isa. Ya tak. Kau bandem aku langsung ini. Gong. Aku no marah ayo tenang. Terus kayak ayo. Nah, omong wae lo. Ayo ben wong dalang orang itu omong. Iki apa ya tembang kok mengko. Lah aku neruske sing mau lho mulane menengo. Oh iki menengo iki. Engko nek gajahe teko. Engko nek gajahe teko ya tarsane. Endi? Rutuk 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 rutuk. Kang tak pilih apa dungdang dungdang kok sapa-sapa tok salah keto lha aku ndak pilih dung doda ngono e saya sing jeneng kendang ki rak suarane meng tung drang tak ngono nek carane desa le ngajari wong ra iso nabuh ki engke nek pun wonten apa-apa tung ndlep tak gong ra ono kok nek wis ditungke dindlepke terus digong tung ndlep tot gong ndlep kenang kok ndlep-ndlep kempule tro oh iya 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 iki ra iku gupak apa jenenge trutuh debok iki tok antel teman sep aku ngene kene mumbul antel lo gong kowe iya akhirat akhirat
ya ben kabul dungane tate. Are ngopo? Ora apa-apa. Rasa. Ya ya wis. Oh oh oh. Ariza iki lagi melu wis usel lho kowe. Oh oh oh. Meneng. Iya, Ro. Ayo gek dirampok. Lah iki do omong lho. Aku gak ora ngomong kok kowe kon mung ngono angel ra jaman sanget. Lah aku iki semengo ning malah diganggu iki lho. Aku gak lunga. Ya. Ya Robi ngono gak ane. Ditinggal lunga. Wis kono ditinggal lunga. Wis kono gek do omong dhewe. Iya. Ya Rabbi. Ya. Siji, loro, telu. Amin. Oh, kanca-kanca iki support karo kowe. Oke, terima kasih. Kenapa sih? Maksud lu? Ya, waduh nganti nyampluk wedang aku. Utah ora. Ora. Tak tutup. Ya. Ya, tembang kangen. Monggo Mbak Tatin. Ya. Oh, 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 oh,
nampa panen. Tatin bengi iki semangatan. Heeh. Apik jogetane. Ha iya. Hei. Ra nampa panen. Ora ana, Bro. Mosok ayu kowe ora tak kei. Ya kuwi nggo aku ora apa-apa. Aja iki didong dijolke 2000-an sesuk nggo nguyuh ning kom. Rasah dokon nguyuh. Diampet tekan ngomah. Us. Wis piye? Lara, madah. Apa lara apa? Wis gak tengok, iki selak arep sebo. Urik dalange aku ping pindho lho. Hah? Aku maju pindho lho. Salah Mas, kok mundur. Kowe maju terus sing kiper sapa? Iya. Kaya bal-balan bae. Jan cangkemmu. Guyumu ra penak. Bagus nek diguyone aku. Nesu samplok apa? Tempileng sisan. Mau sabar, sabar. Yo matur bapak kae engko ndak dadi duka dukane bapak. Duka ijo. Dukane bapak. Heeh, yo matur yo. Yo, yo nang yo, yo. Kok isih pelok terus? Ah sing gender mbok menawa ming tangane tok sing obah. Awak-awakane ora obah. Ya ora nganggo kaya mau bengi kae. Es. Nek mau bengi dinggo saiki aja dinggo. Men leren. Ayo. Janing ya ning naloko katilanget mambang pantepas lan upamane ko lintang kaya kusuma yana sumawur Dewa
Semari koden prayitno semuriris semuriris eko balik Kakang Semar nyoto kepala bener apa ing dadi ature pono kawan Petruk yen to Kakang Nayantaka nandhang rugo Kakang Pandhawa wis kepareng suwanan ning Karang Kadempel ya mung kurang jangkep suwaning Pandhawa krana mindrane bendaramu Wragil ya kuwi Sedewa sartane murcaning pustaka Jamus kelima sada Kakang Nayantaka Kakang Semar aja kaya mengkono Kakang tumuli wungu saka nggonmu nandhang rugo Kakang Semar nata Ndarawati wis sowan nderekake kelawan kadang-kadangku para Pandhawa wah Dipol aja kaya bocah cilik Pandhawa ora bakal bisa tumangkar yen to tanpa Kakang Semar mula kowe waluya kowe waraso Semar Kakang Semar Arjuna ora bakal bisa urip yen to Kakang Semar ora tumuli waras sarta ora tumuli waluya nirmala temah jati jati temah mulya Kakang. Pak. Ndara-ndara wis sowan, Pak. Wis rawuh nang Karang Kadempel. Tangi, Pak. Maras. Mati, Mar. Lho. Iyan ora. Anu, mari wong hurupe kleru to. Kibote iki sok malih dhewe. Wong ngomong kok nganggo kibot ora. Bajetane iki lho, bajetan-bajetan ora. Pono kawan Petruk padha menengo sawetara. Pono kawan padha sawetara menengo. Kakang. Pandhawa Gotang. Wragil Pandhawa Bumira Tawu Sedewa bendaramu ora ana. Ya senajan kabeh mau lupute bendaramu Jodipati, nanging kabeh lakon kuwi adile ming dilakoni. Sartaning pustaka Jamus kelima sada uga murca saka negara Ngamarta. Yen Kakang tansah nandhang rugo kaya mengkono kepiye? Nggone pusaka bakal kondur marang Praja Ngamarta Kakang Nayantaka. Smareka den prayatna samuriris eka balik ong titiyoni gandayani trisunya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bimo sekti ing nadyan raga wis datan nglawat parandene tasih kapireng pangandikaning para pepundhen Pandhawa grayah-grayah iku ora Semar sigra wungu sakine ndra katingal bombong penggaling sangya para Pandhawa wahnata ing Ndarawati Semare koten prayetno semuriris Tapati kula. Bareng sinuwun Kresna paring dawuh nek pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada murca. Ndara kula Pandhawa Gotang. Wragil Pandhawa murca, Den. Mongko lek kula lara niku janjane kula gagas kalian gegayuhan kula. Ngen kula kepengin bangun kayangan. Boten kok perkara papan sing magrung-magrung dumadi saking jamrut Hirgeni Mutiara Mas menika mboten. Nanging kula pengin bangun kawula sak negara Ngamarta imbane urip enten kayangan nanging lha kok jebul malah kaya ngoten lakon sing sinandhang dening pepundhen kula para Pandhawa. Pancen kaya mengkono Kakang. Mula Pandhawa ngaturake sepira gedhening kelumputaning punta sak kadang aku nyuwun pangapura mbenjang malih.
Nalindra Siniwaka menika sampun ngantos namung gunaken permana lair ning permana jati batos kedadipun gunakaken. Mergi sak menika kathah telik Mangindra Jala ingkang badhe damel risaking para Pandhawa. Wong sing tresna para Pandhawa menika akeh, ning ya akeh luwih akeh wong sing ora seneng. Kakang Semar pancen kepara nyoto, mula kudu sing prayitna ngati-ati. Wah, Bapak Waras. Wah, Bapak Waras. Waras, Gong. Wah, jan. Loh. Kok kaya gelo to Bapak Waras iki? Aku ora seneng ya Semar Waras. Karepku lara terus mulu men. Eh, Metro aja rungokke omongane Bagong. Mula Kang Sangka kuwi aku mung nyadong timbalane Kiai Semar Badranaya. Ah, niki perkara niki nek ora digoleki ora bakal rampung. Monggo miturut paningal kula sing beto pustaka Jamus Klima Sada menika Nalindra Ndarawati. Miturut ngendikaning Kakang Prabu pancen kepara nyata mengkono. Lah. Niki dadi tanggung jawab sampeyan. Nanging dudu aku ingkang mboyong. Nggih, ning wujude sampeyan. Sampeyan kudu tanggung jawab. Sing jalari iki Kesae Ndara Sedewa sinten tindake Ndara Sedewa? Aku. Ndara Werkudara. Iya. Sampeyan kudu wani nanggung perkarane. Sampeyan sing nundung Kang Rayi sampeyan ya kudu goleki. Nek pusaka-pustaka Jamus Klima Sada ora dugi teng Arang Kadempel, Ndara Sedewa ora kundur teng negara Ngamarta Pandhawa Gotang. Lah terus gunane napa kula momong Pandhawa? Lek kula ajeng bangun kayangan teng negara Ngamarta kula batalke kula mboten ajeng cedhak-cedhak kali para Pandhawa. Ndara Werkudara mbuh pripun carane sampeyan kudu ketemu karo Rayi sampeyan Ndara Sedewa. Tok. Kuwi jenenge nek cara iki sesek ya ngono kuwi, Gong. Ya saiki ditra digawe apa jenenge garapan duduk jleng ngono kuwi ya ana. Ning nek gandeng mak tung. Engko nek sesek banget. Wis lah Pak Slang nek. Semar wis waras ya, Truk. Ha iya. Tur ndara-ndara Pandhawa nek karo Semar ya do wedi ya. Wedi kabeh. Ndara Sedewa kudu bali. Pustaka jaman kudu kudu bali. Hei! Ndara Werkudara terus pucet. Jeranta, Ndara Janaka Melayu, Ndara Kresna Melayu. Sing wani kami Ndara Puntadewa. Ndara Puntadewa ora tau lari-lari kok. Ora wae kendho. Maksudnya iki ora tau Melayu. Truk, akekmu iki lara lho. Wak tempiling tenan wae. Anggere muni kalah rembugan kok ngethak. Dintosi teng ngriki den. Pun mang pitados, mangke bakale padhang lakone. Kakang Semar Badranaya, Kakang. Semare koten prayatna smoreres. Thank you.
langit kelap-kelap katon lirkin sanging risang mawe kandrum sabaran katulu wukir moyak mayek saking jas baliwur. Wah, iki lelakon ngepiye Werkudara sing Prayitna ngati-ati ora sampun kakang genahake kelawan sira Yayi Dimas Yudipati nanging menakno permono jati yo kaya dawing kakang Semar Kresna kakangku ngestokke dawuh ana menungsa ing Mimbanata Ndarawati aja ngawu gawar ngawur kowe ing Mimbanata Ndarawati ngerti yo yen to aku wis ngerti sapa to sejatine kowe mula ora usah dadak kowe selak ayo dina iki ora mbok balekake pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada aja klakon dosa aku ing bakal ngruwat kanan kananmu lho kowe ing mestine kudu tak ruwat kowe ing kudu tekaning pati kowe sing kudu sirna wah obak-obak katon terpan negara Ngamarta. Aku kadang ngutu Ndarawati. Wah, ora sandhang kakean gunung tanpa gunung. Kancing langit kelap-kelap aton lirkin sanging risang mawe gandrung jagat paisaning Ubathara wayah Ubathara jagat Werkudara sing rawa birawa wae ora kuwagang nandingi Nata Ndarawati ingkang bari marang panguwasaning Nata Kresna ya apa ndak kira aku kalah karo kowe ora ana ingkang kudu mapakake kridhamu jawabmu Nata Ndarawati ayo kowe apa aku sing tekaning mati Kresna saking godha sang kurukula yen namo dosa sang sri ayo amuk suramrata jayamrata imbang padha-padha ora bakal tak tinggal loncat aja ngejokke dulurmu jadi mati ayo kowe tandangana kridhaning Nata Ndarawati aja umuk aja kumalungkung aku ora iso nyernake kelawan kowe trima kukut jagatku ayo yen mancen kowe wani kene tandangi legane ati kowe mati dening aku kowe keparat maksudnya piye maksudnya kene le nontone wis mempeng kok mati dene aku kok mundur Petro Nun golek jago kula gadah ning istuwa jago apa pitik kok wudu jago menungso sing iso mateni karo Kresna kae kae didaya Petro lha sinten golek ki aja ngarani nyang endi lan sapa wonge golek ki ya golek tegese ngupaya mbudidaya oh nggih Tempundi. Wis kowe ngentutke aku wae. Oh nggih, monggo kula dreaken. Iya, Petro.
gong. Wak lunga kayang nek kowe. Wong diseseke kok marah arep disuwo. Nah wong ya ora dong aja tok nesoni apa Petro. Subscribe ngono. Sinten iki? Pendhita neng tengah alas. Iki sapa Petro? Lah mboten ngerti wong sampeyan takon karo sampeyan kok. Nuwun sewu sinuwun maduka ngupaya dateng sinten. Kowe sapa panemban? Kula pandhita kliyang ngabur kanginan mendung kebarateng mundi dawaipun mriku papan dunung kula. Kula pun begawan dewaning rat. Begawan dewaning rat inggih. Paduka wigatosipun menapa? Aku kekalangan maloya. Ngupaya jago mergo aku duwe mungsuh ingkang digdaya dewaning rat. Yen mancen kowe brahmana mestine kowe nglakoni tapa ngrame tegesin tetulung marang sak pepadaning. Urip ana ing alam padhang mongko tanpa pamrih. Coba. Yen mancen kowe niat tetulung karo aku lan nglakoni tapa ngrame aku tulungana. Menapa ingkang gedah kula tindakaken? Ndak kira mung kowe ingkang sak timbang sak bobot lawan mungsuhku. Mengsah panjenengan sinten? Wujude kaya aku, memba rupa kaya Nata Ndarawati, nyidra pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Yen kowe bisa ngrebut pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada, mateni mungsuh sing madha rupa karo Nata Ndarawati, kowe nyuwun apa bakal tak paringi? Ingkang nami tapa ngrame mriku mboten kepengin pikantuk leliru menapa kemawon sinuwun. Menawi paduka paring dawuh mekaten kula ingkang badhe temandang karya, mara mangkaten nggih ngestaken dawuh. Sapa? Begawan dewaning rat sinuwun Ndarawati ya dasar para nyata. Kowe ingkang nyidra pustaka Jamus Jimat Lima Sada. Mbok balekake apa ora? Ora bakal tak balekake mungsuhmu aku klakon mati dening aku tinjung akhirat. Keket genyo alok bitu tomo bindo Ndarawati nenggi Nata Ndarawati miwah sang topo begawan diwaning rap kemaringin jawa tokoyo setelah tulis sing kekaliru ical wujuding Nata Ndarawati wente sang pandyo berdari durgo miwah sang begawan diwaning rap nenggi bali jatining wujud oragil pandowo Bambang Setiwo. Wah! Sedewa inggih Kakang Prabu. Dadi pendhita bingung ra usah manah kula dipun tundung dening Kakang Mas Jodipati. Tumunten kula memba wujuding brahmana. Lah terus sing wujud Nata Ndarawati iki mau sang pikulan Pandya Bathari Durga, pusaka Jamus Lima Sada dereng saged kula rebat Kakang Semar. Ini bar loro kok ngobat apit kaya ngono. Durga, kowe sing arep gawe kisruh, aku ngerti niatmu.
kowe ngrebut pustaka Jamus Kelima Sada ya ta? Mergane ndara-ndaraku Pandhawa ki wong Sukerta. Nek pusaka tok rebut, kowe iso mateni ndara-ndaraku Pandhawa Wekasan tok pakake karo anakmu Bathara Kala. Ya ngono wae ora. Batu-batu. Kakang Semar menika ngertos kemawon. Lah aku kok padhake ora ngerti. Inggih. Ayo pusaka. Jamus Kelima Sada tak jaluk. Inggih. Ayo melayu tak oyak kecekel tak uwek-uwek rokmu. Nekat sangat lho wis ben nek ku kandhae. Ayo guys. Inggih Kakang inggih. Kula caosaken. Ha guys. Inggih. Ayo kene guys, tok simpen nendi? Nendi? Eh! Ngawur wae kok. Waton dibiak. Wis ben. Kandhane menika Kakang menika. Ha, ngono lho. Wong Sukerta kuwi ora ming daraku Pandhawa tok. Ning pirang-pirang tau-tau disebutke Manikmaya. Ya ta? Ning sing tok jangkah kok ming daran-daraku Pandhawa, sing tok gayuh kok ming daran-daraku Pandhawa, apa ora ning wong liya? Inggih, Kakang. Inggih, piye? Inggih, kula nyuwun pangapunten, Kakang. Ayo bali. Ngestaken dawuh. Wadya balamu baju barat dokon bali kabeh. Inggih, ngestaken dawuh. Sing picak dituntun, sing lempoh digendong. Ganggu gawe. Sanak kadangku sing padha makarya ana ing gedung anyar iki. Mungsuhmu aku tak kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang Semar kula nyuwun pamit. Saka pun kundur. Iya, Kakang. Ndara Sediwa nggih pun ketingal kempal kalih pepunden Pandhawa, tegese Pandhawa 5 wis jangkep. Pusaka nggih pun rawuh teng Karang Kadempel niki. Kula beto. Kakang Semar mangsa borong nggih. Mergi menapa? Niat kula niku namung badhe nyaketaken pepunden Pandhawa dhateng para kawula. Supados kawula menika gumregah raosipun anggenipun bangun negari, bangun praja. Ngamarta mujudaken praja ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Mergi menapa? Kawula niku boten butuh dibyuki brana picis. Nenek tansah dicaketi raose kalih para pepunden Pandhawa, kawula menika bakal gumregah tresna dhateng sangya para Pandhawa. Menawi kawula tresna aran pepundhenipun mujudaken manunggaling kawula lan Gusti ingkang sakmangke badhe ambabar katentreman, badhe ambabar panunggal ingkang boten sagedipun pisaken dumugi jaman menapa kemawon. Satemah negari ngamarta mujudaken praja ingkang gesangipun para kawula embane sami gesang wonten ing kayiwangan kebak kanikmatan. Boten wonten raos secongkran manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa kalan karyane pun ndara.